Satrio saka ing praja dening buta ngendido. Ah, ora ngerti iki sik abdi ning ratu. Senajan to ginembleng mas ginepe. Masa ninggal watak yaksa. Ah, keparat. Yo takon karo aku. Dadi kala sarakali. Yo gender menjalin. Bali kowe sapa, Gus? Yento tetanya marang panjenengan ing suning sunrat Den Harjuna. Raden Harjuna. Saka kasatriyan Madukara. Saka kasatan Madukara. Setya karep Gus, ngetutake jumangkae suku gregeting pengangen-angen. Wah, lakumu kena larangane buta. Bawar janur gawe larang. Ora ngerti ndas buta pating jenggelek. Ndas buta pating jenggelek tak sampar sandu. Yen tak tigas mawa pusaka. Ani karo bocah buta kok. Ora wani deni apam. Lenopang itu tatapku mudah dadi kawe.